Tiba-tiba ki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksude piye? Ha kuwi muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa piye? Heeh. Esuk utu-utu bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana pelem jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung, rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning Tempolang ta rasane aku ling omah. Teng Klonthong. Bapak, piye to, Le? Sampeyan kok lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono kuwi Togong sia-sia. Lenggah nginggil, Pak, lenggah nginggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Seta rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya, Le. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ing kasantosan apa ana kasantosane lahir batos kula. Iya, iya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah neng uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Ah, lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlocot. Lho karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlocot. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samubarange. Ora sok di apa diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki arep rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Heeh. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Ha mergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming, ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Heeh. Terus sirmu karepmu, aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Heeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajeni karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri, aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh iki lho, Pak. Arep aku dukuh pethuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ha, mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royom. Apa? Gotong royom. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana genderen, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuhane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ayo apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 yuta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bathi. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becikke. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Gareng karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggep Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asline nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepuh-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ame mlaku kok do dindlok-dlokke. Ngeget-geti wong nyang. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning cah nom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwih-luwih nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kaya aku lho, cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Iku senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti isih nganggo wis terpercaya ora. Mongko negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Sena Tudrak. Lho. Sena Tudrak. Kae ora Sena, kowe iki jenenge kudu Sena, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tru. Ha iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ning wis ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho. Ning ana Pak, oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi, bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak, arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa, Truk? Ah wong kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Stratmen, stratmen, stratmen apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wah pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, ah tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak, Sik sing dirembug ya, Pak. Heeh. Dicupet semene le padha ngudur rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene Truk, tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi mung ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku, bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat Kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis awan ki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku ning ngarep dhek ning mburi. Oh, lek njukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah maem ki suwe, Truk. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ententane dombeni. Aku jijik. Oh. Heeh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem lho, Pak. Oh iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang ta, Pak? Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, Ora ana swara lawang, walang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksude piye? Ha kuwi muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa piye? Heeh. Esuk utu-utu bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana pelem jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung, rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, lek arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Nah, aku arep nyuwun prisa karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki mbiyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ha ta? Iya, biyen biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ha kena ngapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggep elek. Aku mbiyen ki kakangne Bathara Guru. Wah lah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Bathara rektor. Rektor, rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kena wae mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah neng kene? Neng jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala, kuwi papane ora neng donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya kudu iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane neng kayangan. Heeh. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah, budek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo cebongan? Wah. Suralaya kok karo cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho, Pak, gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet ket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora bernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Heeh, oh iya, heeh. Paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Ngono aku neng isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk plemertangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasiliring asamirana amri tutuk sirahe. Om sekar maya ku ngas kan danyoru ing modar lali kowe. Ayo kowe. Apa itu cakepane? Maweh, maweh raras renaning indriya. Suluk kok karo ngentut lho. Saedan kan. Ing Nek guyu-guyu Mar. Rasah diampet. Aku lucu to, Pak? Wis mbuh. Kene mung tak dolani ngono gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok ndur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Lho. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Reng kowe ngapa dingkluk-dingkluk ngantuk apa? Ora. Arang ya. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aku ora sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau. Mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu Dipa Kusuma, Dipa Nirmala, Dipa Nirmala kula ora trima. Aladene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkuk jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Loh, aku ning ndrene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki mung takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira nekseni ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mar. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nek ngambok langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Ndak tompo, ora liwat pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya keparenga kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Ah blegegegugeg sadulita. Yen ana luputku aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing angka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to Kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilane atimu, kowe meneh ana Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong, dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadong dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba amung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget. Yen ta sira kepengin tumuruning Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Ponokawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinibe netra kocak mundar andir hitemnya mangolon caka wadananira mbranang ing ong. Dados kula dipun paringi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis rasah. Rasah Pak, rasah mbangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat sranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Pukulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan lara-lara terus yo. Kakangne kok diar digadekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ora tenan nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Us. Ijab-ijab dengkulmu ora. Mboten pareng. Nek Pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika Taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong jambu dipa nirmala. Nek ora tak yok sakwite rontok kabeh aja diundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe ora duwe martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Pun ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kono ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungsa. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki iki dewaning para dewa. Ora wedi aku, aku iki gendhone para gendro. Nameng ditandhingi karo dewaning para dewa aku ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula Pringapus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong pedukuhan Pringapus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuh ing para dukuh iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh ing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Ha, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger lemu. Cah siji kok papat. Aku ngerti maksude kae. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pun kecobong. Ayo. Sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol tok iki lho, Truk. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sitem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran les malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetesing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi KB. Heeh. Kok sosialisasi KB piye? Metu njaba supaya ora. Ngono. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duwer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel, ning nganggo duga-duga. Wani ya wani, ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener, kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan, manut dalange. Kandhani ngeyel. Ora ngeyel, Mas. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange, padha menungsa semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa ming putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Heeh, takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep mung ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Pak. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sak Bagong bangun desa, mula ana tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah ya nggo bayar cengele wae. Mangane Sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njejer mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye? Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap, campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sakapenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kong. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa arep didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Ah. Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Ya bali ya, Truk. Kowe mau ngejak bali ora betah kok. Lara-lara ya atiku, Truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sing arep belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu, udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang ngene meledak sumbune ngendi? Lah sumbune kuwi nang ngisor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kaya kowe kemeng kari nonton, kaya ana CD, VCD AB. Oh. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe sih ana. Iya iya. Tak setelke, tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek mateni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Heeh. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu Pak Jenah. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Heeh. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis, wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Engko pasrahke Petro nek matrene ya. Ya. Nek gareng cetha ora iso omahe elek banget. Ya Truk mulih ya Truk. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Heeh. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut engko ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Tru. Oh iya. Nek nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ora ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Nganggo senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak, ono masuk kono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagongan karo wong ra duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkat, Pak. Iya iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to. Komplit. Komplit. Warga lara duwe El Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apik Pak pokoke. Nyetel angko meng kari goleki nggon set A set B. Waduh. Engko meng kari mejet nek arep kepengin lagu Kelinci Ucul ya nomor 2 ae, Truk. Ya. Nek arep kepengin Gelang Kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin Grajagan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling ro kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang Pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB, CTB. Ngono ya, Pak. Ya sing ati-ati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa, kowe mlayu ning bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku ki wong loro saudon telu saurupan.